Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho sedulur, sugeng enjing niki sugeng siang niki. Aku posisine lagi nang dhuwur bendungan sing paling gedhe dewek antara Cilacap Jawa Tengah karo perbatasan Jawa Barat. Jenenge Bendungan Mengati, Bendungan Citandu. Bendungan Citandu iki gunane banyune nggo ngileni, nggo nyeri, nggo makmurna wong tani secilacap lan karo Jawa Tengah. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Barat. Ini gunanya jen sangat bermanfaat sekali banyune. Paling gede dewek bendungan Citandu Menganti. Kowe rupane kali kowe. Aku pas nang dhuwur persis, nang dhuwur bendungan persis. Ge jedal deleng-deleng bae. Kowe bendungan, kowe banyune akeh banget. Banyune akeh banget. Wah, kayak deleng. Banyune pokoke mambak-mambak kok butuh gunung. Gunung apa ke gunung jambu kene kana kayak akeh wong mancing, akeh wong pada plesir kene kayak wong pacaran mengko lagi pada teka pada mapan kene. Nah, kayak banyune pirang-pirang. Wis pokoke ora tau kesat, ketiga ya ora tau kesat. Nah, kayak alhamdulillah pokoke dadi makmure wong Cilacap karo Jawa Tengah. Nah, kayak deleng. Kayak sing nggo ngileni maring Jawa Barat. Kayak pintune sing nggo ngileni maring Jawa Barat kae rupane kayak maring Jawa Barat. Oke, kowe kantore didokna kes. Nah, kowe sing ana antenane. Nah, kowe ning dhuwure kantore kowe. Kantore engko tek foto tek video. Tek foto tek video. Nah. Ini bendungan paling gede, bendungan Cilacap Jawa Tengah, bendungan Menganti, bendungan Citandu, Cilacap Jawa Tengah. Mambak-mambak. Ke banyune mili dibuka pintune, banyune mili gede, buka pintune. Ke yang jebole maring kali Segara,